Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahazati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwaji wa dzurriyyati wa ahli baiti ajma'in. Summa ila hadrati ikhwani minal anbiya wal mursalin. Khususan Nabiuna Khidir, Nabiuna Ilyas, Nabiuna Sulaiman, Nabiuna Ibrahim. Wa jamil malaikatil muqarrabin Jibril, Mikail, Israfil, Israil wa jami' sahabati Rasulillah. Khususan sahabatil bada wa sahabatil ukhud wa ahmad Nabi Sayyidina Abbas wa Sayyidina Hamzah wa khulafa ar-rasyidin Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radhiyallahu anhum ajma'in wa ummatil mu'minin sadatina Khadijatul Kubra wa sadati Aisyah wa sadati Fatimah wa sababaini fil jannah Sayyidina Hasan wal Husain wa aimatil arba'atil mujtahidin wa muqallidina fiddin Imam Abu Hanifah, Imam Malik wa Imam Ibnu Hanbal wa Imam Syafi'i radhiyallahu anhum ajma'in. Inna Allah yu'li darajatan fil jannah adallahu alaina min barakati makaramati wa syu'i ulum kitab insyaallah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Thumma ila hadrati Allahi jamil awliya inama kanu masyayikil ardi wa maqawibiha bariya wa bariya usan syakubi wa bani asamadani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qadasallahu sirrahul aziz wa syasir asaqati wa syama'af al-qawahi wa syusuf al-amdani wa Syekh Junaid Al-Baghdadi wa Syafaqihum Qadam Al-Khadramuti wa Syekh Hasan As-Sadili wa Hujatul Islam Al-Imamul Ghazali wa Jamil Auliya Itishafil Jawi Sunan Wali Songo. Inna Allah yu'li darajatan bil jannah andallahu alaina min barakati maqamati masyari ulumi kita insyaallah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati rahiman ajazana min ulama'ina wa masyayikhina ila muntaha khususan ma'asisi jami'atil hadratil ulama bahas-bahas bahwa wa mu'asisi ma'atil bayum baqitul karim bagi masuk bagi Jawahari Fadal sebagai Tismasuki sebagai Maksum Jawahari sebagai Imam Yahya sebagai Hajiz Mansur wa Zawjatil Mawsul Ma'fum Imam wa mu'asisi Ma'hadi Al-Hidayah Al-Asum sebagai Maksum wa Zawjatil Rasulullah sebagai Talha sebagai Khudai wa Zawjatil Wajati sebagai Siddiq sebagai Asnawi sebagai Cinti Allah untuk sahabati wajati sebagai Nawas sebagai Tulasi sebagai Khabir sebagai Salim Batin Syahid Mantingan sebagai Batin Satya sebagai Nuriman sebagai Surya Putra sebagai Sunan Tegal Arum sebagai Sultan Agung. Inna Allah yu'li darajatan fil jannah adallahu alaina min barakati maqamati asyari ulumi bitawain wa ana khususan lahadati ruhi abi Syekhina Zamuddin lahu wa lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim wal hadi atsara nggih. Wal hadi asara utai kang nomor 11. Wal hadi asara utai kaping 11 to nomor 11 saking adabe wong alim tata kramane wong alim iku ayata ba'da yen to ngedohi sapa ngalim wong sing duweni ilmu wong alim
iku ayat ba'da yen to ngedoi sapa alim andani ilma kasibi saking asore pengpo jiwa wa wadilatiha lan inane makasib tab'an saking Allah watek tab'an saking Allah watek wa an makruhiha lan saking perkara kang den sengitine makasib adatan saking Allah kebiasaane wasal'an lan saking Allah agama sal'an wa adatan kal hijamati kaya dene penggawean nyantuk kal hijamati kaya dene penggawean nyantuk watiba gatilan nyamak kulit wasofilan nglihoni duit utawa sorofah money changer nek bahasane saiki wasia gotilan ngecap ya wa nahwi dzalika lan padane mengkono-mengkono hijamah ilah akhlak yang harus dilakukan atau paling tidak dijalankan oleh orang yang alim, ahlu ilmi, para kiai, para ustadz, guru-guru, korek lah, asatid, itu al-alim. Etika seorang pengajar itu paling tidak yang nomor 11 adalah ayataba'ata antani ilma kasib, harus menjauhi pekerjaan-pekerjaan yang rendah, pekerjaan-pekerjaan yang dinilai rendahan, yang hina secara tabiah, secara karakter manusia itu dianggap rendah. Dan juga harus menjauhi pekerjaan yang tidak disukai secara adat dan agama. Jadi nek wong alim aja nyambut gawe model ngene iki. Nah, bahasane ngeten nggih. Etikane jangan sampai bekerja seperti ini. Apa contoh yang rendahan itu? Kayak dene dari tukang canduk. Padahal saiki malah wong do pengen nyantuk gitu. Bahkan wong muni sunah kan ngono to. Tapi itu kalau nggone wong alim mboten pas. Lah kula hewan tani. Banyak sekali wong sing pengen ngeten niku. Dadi tukang cantuk. Banyak to nggih sing bahkan mengadakan pelatihan di wong. Lah nek wong alim jangan. Itu masuk. Menurut Mbah Hasim di dalam kitab Adabul Alim wal Muta'allim termasuk kategori pekerjaan yang rendah. Tidak sesuai kalau dikerjakan oleh orang yang mempunyai ilmu. Paham ya? Contoh lagi tukang sama. Tukang sama iya Pak. Ayo tukang nguliti kulit binatang kayak sapi engko digawe terbang dan lain sebagainya lah. Beduk gitu. Tukang nyamak kulit lah. Itu juga solvi penukar uang. Nah, saya tadi pegawai money changer. Ya, itu ya rendah. Paham ya? Wasiakoh apa ngecap atau ngemasi, tukang ngecap, jadi tukang cap. Ya rendah.
seperti kuli-kuli ini jajan. Bahasane. Wa nahwi dzalika, dan sesamanya itu yang dianggap syar'an wa adatan itu tidak pantas secara tabiat. Contohnya napa? Ya misale wong alingimu dadi kuli ini ya pantas ya ngene. Nggih. Paham kan? Ya ini bahasa mengatakan. Walaupun ada prinsip yang penting bekerja itu halal, tapi yo golek kerjaan halal yo sing pantes kanggone jenengan-jenengan yang ahli ilmu itu harus disesuaikan. Wasani asal tekang nomor lolas, wasani asal tekang nomor lolas iku ayastani bayan to ngedoi sapa alim ngedoi mawadi atuhami ing pira-pira panggonan penyono Allah wa in ba'udat senajan to aduh apa mawadi fala yaf'alu mongko ora kena agawe sapa alim sayan ing suwi-wiji atadhamanu kang nyimpen apa sek nyimpen naksomu atin ing ngurangi sifat keperwiran wa yustanggaru lan den ingkari apa sek zahiran ing dalem zahire wa ingkana senajan to ana apa sek iku jaizan wenang batinan ing dalem batine fa innahu kana temen setune muallim iku ya'idu mintoake utawa ngengokaken sapa muallim nafsahu ing awak dhewe muallim lituhmati maring penyono Allah wa yadahu lan mintoaken ing sifat keperwirane muallim lil waqi'ati maring den rasani wa yuqi ulani bahake sapa muallim annasa ing menungso fi dununi ing dalem pira-pira penyono fidununi ing dalem pira-pira penyono al makruhati kang den sengiti wa taksimil waqi'ati lan dosane ngrasani adab yang ke-12 kanggone wong alim niku ayajtani ba mawadi atuhmah Tuhan harus menjauhi ya, mawadi atuhami tempat-tempat yang diduga jelek. Jadi seperti misalkan mawadiul maksiat misalkan atau mawadiul fusqa tempat-tempat maksiat atau tempat-tempat berkumpulnya orang fasik ini harus dijauhi bagi seorang muallim atau orang alim atau ahli ilm ini harus menjauhi itu akhlaknya seperti itu. Awong santai kok nongkrongnya nang diskotik misalnya, ya lah pantas. Karena diskotik itu mau diutuh mah. Soalnya umpama nang Jogja misalnya santai tongkrongannya nang Salkem, Pasar Kembang, cedak Malioboro, itu anggun begenggek kan, ngerti begenggek. Nah, misalnya wanita tunasusila atau KBTS misalkan yo santai lah apa ndak bengi nongkonge nang kono ya medeni ya disangka lho iki kek tuku santai repot bahaya ya enggak jadi ndak boleh harus menjauhi tempat-tempat yang seperti itu. Kemudian sekarang banyak
tempat-tempat yang kemudian menjadi tuhmah niku nek sakniki ya kayak rental baik itu rental komputer, rental ini tidak boleh. Karena apa? Kebanyakan sekarang orang ke sana tidak kemudian ngerjakin tugas itu kan. Tapi banyak orang di sana itu main game online yang itu jelas judi. Maka tuhmahnya sudah jelas. Ono santri sana ngetungkut nang warnet. Wis jelas ya. Nek ora ming buka game, ada buka game online, ada nek gak ngono ya apa lah. Mungkin buka apa konat sing holiah. Ya, situs-situs porno dan lain sebagainya. Ngono kuwi tuhmahnya seperti itu. Padahal kadang ya kuwi pancen ngejake tugas tenan. Ini kan ya ora jelas iki. Nang jependano nang kono. Kuwi sing kuliah, apa meneh sing ora kuliah kan menjadi tuhmah gede. Wong aku ndak nang warnet wae wassalam. Wassalam wis jelas. Artinya harus dijauhi sing seperti itu dijauhi, nggih. Nek gak ngono malah cetha. Nang apa? Rental PlayStation. Cetha ming anggu-angguan niku. Tuhmah. Paham nggih? Jadi harus dijauhi sing ngene. Contoh ngene niku. Wa in ba'udat walaupun tempatnya itu jauh ya oleh. Misalnya omahe mlangi kene, njuk lek le napa dolan nang panggonan tuhmah iku nang Jatim apa nang Wonosobo apa nang Magelang kan ada ya tetap tidak boleh. Alatnya harus seperti itu. Misalnya fala yaf'alu syai'an yatadammanu naqsamu atin, dan tidak diperbolehkan bagi seorang alim itu melakukan pekerjaan yang sifatnya mengurangi harga diri, mengurangi harga dirinya, kehormatan. Nek bahasane santri menggugur meruntuhkan nilai alma maternya itu tidak boleh. Paham ya? Santri harus menjaga mu'ah. Contohnya piye? Santri terdidik atau orang alim itu terdidik untuk tasammuh, rahmah, welas asih manglian. Kok santri nang dalan senane plak-plek. Kongan. Nah, ini tidak baik. Ini naksumu mengurangi sifat keperwiran. Jati dirinya, harga dirinya itu turun malah. Ya nek plak-plek wasa dadi santri, plak-plek ya kowe kudune nang boxing kono, nang diklat boxer. Ora dadi santri. Aneh to nggih. Tapi santri pun juga harus berani dan mampu untuk menyelesaikan wong sing plak-plek ngono kuwi. Paham nggih? Harus. Yo ora seneng plak-plek tapi plek pisan yo ora tangi. Ini penting. Paham kan? Ya ora sombong, aku dhisik yo ngono kuwi. Ora tau aku plak-plek, tapi nek plek pisan mesti nglangsal. Ora mungkin ora nglangsal. Ya entah atus binikmah wae. Elek-elek ngenten iki kula yo murid Gus Maksum ya. Jadi wis pernah ditempa oleh Gus Maksum suwe kula ya. Jadi ya paling ndak santri punya cekelan ngenten niku penting, nggih, cekelan kuwi. Kanggo menjaga diri tok utawa membantu wong
liya mengenten. Ora kok njungku bangga-banggaan mboten. Ya intinya jangan sampai melakukan pekerjaan yang membuat harga dirinya runtuh. Ini penting. Wa yustangkau dohyun, dan diingkari secara dohir. Jadi mata sosial memandang itu, sosial masyarakat memandang pada perilaku santri itu atau perilaku orang itu, jangan sampai dia tidak suka. Jadi harus mengerjakan sing sekiranya wong delok iku seneng ora malah sengit. Contone santri kok nang pinggir dalan wak-wakan, numpak montore ngebut, nek ora ngebut ora malem. Yo bahaya. Karena apa? Wong mesti sengit, kowe iki numpak motor kok banter iki wong mesti enggak suka. Yo kowe nglakoni iku yo enggak pas. Nggih, akhlake ngoten. Nek ajeng banter ya jangan di jalan umum niki, nang sirkuit. Sama. Wah, sak kayang mati dhewe kowe nang ngono. Banter sak kayang nang sirkuit ono kok. Kan. Ya kadang ngono, kadang wong nek ora mampu sak iso-isone dienggo kan. Iki tanda tak mampu kan. Wong iki sing nganu lah. Sing duweni sifat perwira. Nek memang sampean punya skill suka balap ya wis langsung daftar nang sirkuit. Ngono. Ya gak apa-apa kok. Seminggu pisan napa izin karo kiyaine kula ajeng latihan balapan yen nang sirkuit mriko. Asal jelas olah. Apa-apa. Nek kula mah sebulan pisan. Ada? Nganu. Misalnya nyanyi Doni Tata, ya. Apa-apa. Dari santri. Boleh, monggo, enggak apa-apa. Asal pada tempatnya, nek kula ngenten niku. Artinya, tapi ya pada tempatnya, jangan di selain tempatnya. Nang dalan kampung, lu ngekos, iki wis jelas kuwi nek bahasa kula niku ndugal desa. Wong ndugal desa saka pondok lek ngekos banget. Wong ndugal desa kae. Soale nang omahe ora tau nyekel montor nang pondok nyekel montor misale ngeten iki. Misale ya biasa wae. Wong sampean rindik iso kok. Ata rindik tekan banter ya tekan. Nek rindik niku insyaallah ya paling oke selamat. Nek banter iku cepet nyawani ilang. Mak ngono kuwi lho. Mung durung ketenggok wae to nek ngono. Misale niku artinya hal yang yustangkau dohiwan itu harus sampean jauhi. Segala sesuatu yang kemudian secara dohir manusia menolak, tidak suka itu, akhlak itu harus sampean jauhi. Sebagai kalian menjalankan akhlak itu, hal-hal yang seperti itu harus jauhi. Contoh, makanya ngenten, hal-hal yang sifatnya secara mata sosial itu jelek, iku saya yakin orang yang agama Islam tok sing nganggep jelek, seluruh agama pun menganggap jelek. Malah aku kudu jelaskan nanti. Jadi ini kan, kenapa para pendiri bangsa niki termasuk tokoh-tokoh besar ulama kita yang mendirikan bangsa ini itu tidak memunculkan simbol agama tapi nilai
atau substansi dari agama yang dimunculkan, diperjuangkan. Ini letaknya tanggal gini. Karena kalau kemudian memunculkan simbol agama, misalnya agama Islam yang dimunculkan simbolnya, mesti agama lain yang ada di Indonesia kayak Kristen, Buddha, Hindu, Konghucu, mesti gak terima. Begitu juga sebaliknya, misalnya simbol Kristen dimunculkan tenan, orang Islam mesti gak terima, gitu. Ini kalau kita bicara mengapa kok simbol itu harus tidak ada dulu. Mengapa harus nilai kok substansi mawon? Nilai itu yang dimunculkan. Karena ketika nilai ada kesepakatan. Kalau yakin agama yang ada di Indonesia ini misalkan atau di seluruh dunia ketika ngomong tentang nilai sosial maka akan sepakat. Contoh, saya pernah diskusi kali Wamo Magnis Suseno di Jakarta di Taman Mini, di panel kula kali ya Mbak ya. Di Taman Mini dulu. Saya tanya sama dia dan di situ ada biksu, ada juga. Saya tanya. Saya mau tanya, kalau mencuri di agama Anda itu dilarang atau enggak? Kalau semua menjawab dilarang. Nilai sosial mencuri. Zina diperbolehkan atau enggak? Enggak, mereka enggak. Berzina itu juga jelek menurut agama-agama semuanya. Kemudian saya tanya tentang korupsi, bagaimana? Ya sama, mereka menolak semua agama. Nah, ketika kemudian substansi nilai sosial ini yang kita munculkan, maka kita akan rukun ya. Seluruh agama pun akan rukun. Tapi ada satu aja yang mencoba untuk memunculkan simbol ya remuk kan Indonesia ini. Mesti bubar bangsa ini. Paham ya? Lah itu pentingnya. Makanya kalau ngomong ke berpijak dari wayus tangka udahiwan itu seperti itu. Berarti nilai-nilai yang kemudian di situ dianggap sebagai nilai sosial dalam sosial yang dianggap kemudian nggak pantas, ya jangan dilakukan. Ini penting. Itu juga merupakan menjalankan akhlakul karimah. Lah kenapa misalkan datang ke tempat-tempat yang dianggap tuhmah, diduga jelek itu tidak boleh. Fa innahu ya'idu nafsahu lituhmah wa yudahu lil waqi'ah. Karena seorang alim itu sudah mengalahkan dirinya pada dugaan yang jelek. Orang lain untuk menduga jelek. Misalnya Ustadz Makmun ngerti-ngerti nongkrong nang nganu 21 nongkrong nang nek nang Jogja kene ya nang Liquid Jalan Magelang. Wong kaget kabeh. Kae ngopo wae. Ustaz Makmun kae ngopo wae nang ngono. Hah? Wah. Atau kalau enggak seperti itu gaya pun itu ya iso. Santuy. Kudune kan tawadhu, khudu. Ngakune berarti nek wong tawadhu itu terus merendahkan kepalanya untuk melihat jalan. Wah kok njuk amun ndelok dalan kan ndelok dalan. Ning ndungkul. Enggak. Haliyahnya dibuat tuhmah. Contohnya apa? Apa nek mlakune ngleyang to. Andalane wong ngehing. Ngerti ngehing? Bahasane ngehingna bahasane ngepil. Ngehing. Jape mete bahasa jape mete.
ya tidak pantas menjadi tuhmah. Santri kan kudu pandangannya itu napa bi aini rahmah, memandang dengan kasih sayang. Santri pun mendeli mentong. Andalane wong mabuk we. Ya. Tukang mabuk mana. Nah, seperti itu harus dijaga juga aliyah ngeten. Niku. Lah ndak bolehnya itu nopo karena akan mendatangkan dirinya sudah nopo menjatuhkan dirinya pada sesuatu yang akan dianggap jelek. Itu satu pertama kesalahannya. Kedua, wa'idhu lil waqi'ah, dan dia sudah mempertaruhkan ya, harga dirinya untuk dicibir orang al-waqi'ah, diwasani. Ya kaya mau tak contoh ke Ustadz Makmun apa menang likuit itu mesti wong derasan-rasan. Kayak ngapa ya? Oh kayak tuku, kayak nang yo ngehing, ngepil ngombe. Kan bahaya ngono. Padahal nang kono ngenteni taksi misalnya. Nek gak ngono nang kono dilalah karo gojeke tibake nang kono bare kentekan sangu misalnya ta. Wis tingak-tinguk dilalah pas nang arep likuit. Lah ngono misalnya. Nah, kan beda lagi. Lah seperti itu kan. Di samping itu wayuki unas widununil al-makruha wa ta'simul waqi'ah. Lah hal itu juga sudah mendorong manusia untuk bersuudzon, yang kemudian dosanya inilah yang dia harus dia tanggung. Niku makanya kiai asatid, kolek itu ya kudu ngedoi tempat-tempat yang tuhmah. Ora kok malah mlebu. Ya ada pertanyaan misalkan. Loh bagaimana Gus kalau kados almarhum Gus Mi'yen itu lain bahasan. Nah, jangan sampai ikut-ikut yang model kayak ngono. Nek kowe pancen kowe sak sloki ora mabuk ya ora apa-apa. Kowe sak sloki aja nek sak cilik wis beliau-beliau ya rasa macam-macam apa misalnya. Ya, itu termasuk hawikun min hawawikil ada. Wong hawawikil ada nu aja diikuti. Ayo sampean iso tenan wae dikira terus ora bakal pedhot nang pengewan misalnya. Wong hawawikil ada kan semacam itu. Majdub pun kan punya ngenten-ngenten itu. Ini kita bicara nopo yang syariah, akhlak yang terkait dengan syariah yang ada dan yang umum yang harus kita jalankan. Ojo ngomong sing hawikul ada itu bukan bahasan kita. Nggih. Karena apa? Kita bukan makom beliau-beliau. Sebab ada kaidah la ya'riful wali ilal wali. Berarti wong awak dhewe kowe ngakoni wali. Ayo repot. Nek wali-wali daya percaya aku sesuk. Nek wali kan ora. Ya minimal ya wali murid lah ya. Awak dhewe wali murid. Nek wali murid yo ngertine karo murid ngono kuwi lho mian. Nek waliullah niku wis ampuh men. Bon. Lawa ini tafaqa mongko lamun ketepatan apa seun suwi-wiji mindalika saking mengkono-mengkono sek li hajatin kono anane kebutuhan au nahwiya utawa padane hajat yo ahbaro mongko aweh habar sapa alim man ing wong syahada kang ningali sapa man ing alim bihikamihi kelawan hikmah syek wa bi udhilan kelawan sifat udhu ing alim wa maksudihi lan sejane alim kaila ya'thama supaya ora dosa sapa man bisa babi kelan sebabe alim au yanfi wa uta mlayu sapa man anu saking alim fala yantafi mongko ora bisa ngalap manfaat sapa man bi ilmi kelan ilmune alim waliyastafida lan supaya ngalap faedah sapa al jahil wong kang bodho bihi kelawan ngalim.
Lah andai kata terpaksa harus datang atau sampai pada tempat-tempat yang tuhmah tadi, paling tidak sampean harus ngabari kalau wong ana seksine. Nek tujuanku ana iki ngene iki, ngono ora mung teko mlaku dhewe ngono gak. Gitu. Njuk ngono kowe teko dhewe njuk ngakune nek kowe iki dakwah ya wong ngadap. Ngan gak percaya kabeh dakwah apa ya pol-pole kowe ya pengen kuwi pengen mlebu kan ngono. Paham kan? Jadi kalau memang terpaksanya harus sampai pada tempat itu, ya sampean harus memberitahukan seseorang yang bisa menjadi saksi kalian. Agar apa? Kedudukan sampean sebagai orang alim itu masih bisa untuk diterima ilmu manfaatnya oleh orang tersebut, atau paling tidak orang bodoh juga bisa mengikuti laku sampean. Paham betul? Jadi ora kok njuk tubeh nganu njuk mlaku dhewe. Anu ya aja. Ya paling ndak nek pancen niate dakwah nang diskotik atau apa, ya sampean harus ngajak teman. Sebagai saksi seksenono ya aku niate nang kene iki pokoke mung ndakwahi wong-wong kuwi bangane mung lailing karo pengen ya kadang kalah ya ben gelem eling. Akhire mlebu nang jero ya minum ning ya minume beda ngono ya. Aja minum ya minume padha lek pesen. Vodka kowe melu vodka repot. Ya kowe banyu putih apa kan ngono ta. Bangun nang lingkuh nang kono macake Fatihah ping pira ben panggonan kuwi cepet oleh klebon ora ming masalah maksiat tok tapi ana hidayah saka pangeran misale diwacake Fatihah ping pira. Bar ngono ketemu gak iso ben iso ketemu manajer akhire njuk kowe ngomong daripada anu nyanyi-nyanyi tok ya dikasih sedikit lah porsi keilmuan aku tak sing ngomong kok misalnya gak apa-apa bisa ngenten niku wah sulit Gus ora ono sing sulit nang donya iki serba mungkin ya sing penting kowe iso gak ngopian ngono ta nggih ngono kuwi wae tapi harus ada saksi tadi itu jangan kemudian sendiri nek dhewe aku tetep kena muni mlebu dhewe kowe rasa ngerti, ora perlu ngerti tujuanku apa. Aku nang kono dakwah ya mbel gedes. Ngalim kaya apa wae mbel gedes nek durung masuhe waliyane kaya Gusmi. Ya, kudu Gusmi iki lho, Gusmi. Poso almarhum. Gusmi iki sahabat biasa. Nanten niku. Walidha lan kono awake ikilah napa niku ahbawa man sahidahu niku walidha lan kono awake ikilah kaila yaksamu bisa babi ngono wae sing cedhak walidha lan kono awake supaya ora kedusan lan sebabe manjinge wong alim nang panggonan kuwi mau qala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lho niki lho makane Kanjeng Nabi nate dawuh yan. Dawuh nang sapa liwa julaini maring wong loro. Aya kang wis ningali sapa julaini ing Kanjeng Nabi ya tahaddasa kang omong-omongan utawa guneman sapa Kanjeng Nabi ma'a Sofiyah sartane Dewi Sofiyah binti Hayyin. Suma ajaza mongko nuling liwati sapa julaini ala rislikima ing atase alon-alone sira loro innaha ing temen setune Sofiyah ngendika innaha ing temen setune Sofiyah iku lak Sofiyah binti Hayyin Sumaqala mongkon lidawu sapa Kanjeng Nabi dawuh inna syaitana ing temen setune setan iku yajri mlaku apa setan min ibni Adam saking Bani Adam majodami ing dalem nggon lumakune getih Fa'iftu mongko wedi sapa ingsun ayak difayento nibaaken qadhf nggih sapa julaini fi qulubikum ayak difayento nibaaken qadhf sapa setan ayak difayento nibaaken sapa setan nibaaken qadhf sapa setan fi qulubikum ing dalem ati loro sira sayan ing suwiji-wiji fatah luka mongko sebabe rusak sapa sira niki Kanjeng Nabi mawon pernah ngenten
Jadi satu ketika Nabi niku ngendikanan kalih Ummul Mukminin Sofiyah bin Hayy. Sofiyah, Dewi Sofiyah termasuk Ummul Mukminin yang ke-11 dari Nabi. Njuk ming ngendikanan wong loro. Ingat ana wong loro lanang lewatan nang piye. Njuk bisik-bisik ya. Langsung karo Kanjeng Nabi ditang. Ingat ya, iki Sofiyah bin Hayy niki bojoku. Khawatir apa? Dianggap engko dheke ngomong-ngomong nek Kanjeng Nabi baru ngomongan karo wong wadon nang jaba. Paham betul? Lho ngono lho gak oleh dhisik ku Kang. Kanjeng Nabi lek gawe ikhtiyat kaungan. Sebab apa sing jeneng setan iku nggodane selalu masuk pada napa? Tempat mengalirnya darah. Lah engko nek setan lewati nang kono njuk kemudian atimu dikai titik wae. Halo. Ya wis dadi suudzon. Ayo rusak kabeh. Paham kan? Lah itulah kenapa seorang alim harus menjauhi tempat-tempat yang tuhmah, tempat-tempat yang diduga akan dijadikan perbuatan jelek. Itu harus dijaga. Makanya santri itu ya kudu ngono, ndak boleh mendatangi tempat-tempat yang tuhmah. Santri senengane ngangkling, wae ya kena kudu tuhmah angklingane wong. Dikira ora tuhmah wong kono nggone wong kadang sing teko ya wong mabuk, sing teko ya wong gak genah nggih to. Santri jangan ke situ. Malah santri senengane napa golek iwite njuk nang angkringan. Ayo repot. Pun fasali ta'asawa wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.